Lagi lagi sama? Oh, siji nih, Bu. Oh, di luar DC ya. Ya, set. Set. Lah kowe le iso anune di piye? Ha, ben rapi ne. Sing ting slumpir-slumpir iki. Ora iso. Tergantung loncange, Pak. Oh. Ana iki loncang model kowe sampeyan ngono iki. Loncang sawah. Ha. Ora iso nek loncang ngono aku kan desa. Bogole cilik, kene gedhe. Oh. Sing ora ku. Ya ya.